nang. Aku mau buka kan. Aku lagi. Ya kok mati bunda. Ya aku. Ini napa napa. Napa napa. Nang apa? Aku nganu. Iki apa? Napa? Ikan. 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 Tuku pirang kilo iki? Tuku pirang kilo? Pira iwak saiki? Lah aku nduku yo 8 liter. Lho, mudun lho. Lho, aku nduku. Aku wis nduku bareng 30. Ya bener. Gosong min. Masa? Ndang. Lho, kemedul lho. Saiki tanget anakmu. Dicilik nih hai, gini nih. Duh, jenenge jingklong yo, masalah. Mentari nganggur nih. Muros ya. Oh muros. Takon rehat. Waris yo muros, ngono waris budalai. Kita ngono kon rei. Oh, pengenon rei di mangane malah tau kan. Nih ya. Warisnya jonyan ya. Orangnya mana wa iur gue, jenenge buruk sih. Eh, nyapa sampai seputar kita langsung. Kayak tahu mobil itu pertama di bareng iya di bareng nih wah langsung mampet lah an mulai kapan dingin mau mulai mambengi kan tidak super tetra welak dan diumbe mau ngerasa turu suang sangking congki lah super tetra berjiapet langsung waras jajah tak tuh kok neneng bareng dan anak api yang ngono kok jiapet dan super tetra langsung juntal bareng sekarang ini biasanya anu masak. Alah, udah di bendang. Apa? Masuk jalo, medit. Medit apa ra? Medit apa ra? Kosong, kosong. Ali. Pedo kosong lagi. Beti sing entuk 1 juta kuwi Beti. Karo entuk beras. Ora, sing entuk beras atas nama Meti. Kuwi lho beras sing tunggale suruh kuwi lho. Loh, iya. Tapi nek Beti saiki entuk dicabut dene wes sami. Dene. Loh, dicabut ya dene Beti. Kupine teko pendurane njupuk kuwi. Eh, sing jembar dhisik ya, dhisik ya. Wah, dek nane, Mbak Ci. Entuk neh Beti kuwi. Berarti ya metu neh. Lia gak melurul. Mau mesti lo Lita iki duwi siki ya. Mau mesti. Anakku lo. Iki kan joget. Kayak musiknya krungu ora kae. Kon mateni. Dilu. Kon mateni. Ora ora. Kon mateni ono dilu gak oleh. Heeh. Kalok nih, dialok nih. Gantok musiknya juga ya. Gilu, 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 gilu. Enggak lah, bisa. Oke lah. Oh no, bang. Kira-kira ini lah, bener. Ini campur lah.
Oke, oke. Ayo, Mbak Yem. Gandengno, gandengno rene delok. Oh, gandeng. Lah, rek cilik ngger ndi, Cire? Nek cilik. Lah, ngono. Lah, rek dilapi. Mari nang timbo isuane ya. Mbok cukup ora? Karo Mbak Lia ndang, karo Mbak Lia. Lungguh to ni sama kokok. Mbak Yem ki lanjut Mimi, Mbak Yem. Ning di.
Iso. Kayak iso enak Benurul ya. Benurul iso. Itu kusuk tane, skipan ini coba. Wes di mak kok lucu mari anaknya Mamen. Duduk pinter. Bentar duduk kene, duduk. Dit. Dit, duduk kene. Apa? Bentar duduk. Eh, ha iki. Duduk sila, sila. Eh, arek cilik ra gelem kulup ra usah baju. Ra usah kulup arek cilik wis. Ada iki lho. Ada. Aku ngengen baju. Lu marani Rista ge mau. Loh, kalau papa satam, sanggup. Bisa, kok. Ya, Imbono mbak Jum ki lho Rista, Karolia.
sego rarek kuwi ndang embere sik heeh Mbak Indene sisik ge. Makan-makan. Lia Rista mau rendarene. Kurang kerupuke. Ora arep sayur iki. Lho anakku lho. Iki malah silam petok kok. Lho kok makan iki wis ketemu. Sandinge. Iso ya? Lha piye jidan kuwi? Rafa mam. Beli coklat dong. Sama mam tu. Walek. Walek tu. Tak nak pin. Enak cuma ni tu. Tak nak lagi. Malam mana? Malam pun. Saya titik tu, Wah, ulah saya di sini nak. Aku dah, aku saya di ae. Sikilmu lo, sikilmu lo. Kalau apa orang? Nah, no. Mana lah, eh, itu lah nyuwilinya. Ya, wes, iso, kaya, iso neng buri, neng buri, neng buri dang, pinter. Iso neng kocan buri, iso neng kocan buri. Dit. Isong buri. Ya.
Mbak Ani. Ani dah. Ani. Enak gue yang nanggung. Eh, Jo, kandalan, Jo. Eh, Udan, Udan. Lembah jum gini air nak kantai wang. Arek ndi? Cepet teman gak dikira. Ayo entuk arek ndi? Arek siler ya. Lha saiki cak atene golek ya.
Yo enak, untuk uang suge ki yo enak ae. Karena enak. Oke, arek parisane. Arek-arek merat ning ndian? Kalah mbok digonceng adik kabeh saene topane kula. Arek lho kula ning mari tak asuhi lho Rido. Ya kudu ditopan obat apa aku. Kalah karo kono penak. Nek sing padha randune dadi anu yo. Kabeh sing kuasa sing ana. Rezeki ana. Panjenengan yo rezeki. Ojo nyawang dhewe ora ndek ora ndes. Pokoknya udah anu nih, wes. Nih wes takdirin. Nah, sing kok apa mah di langsung ditutun nih. Mbok karo ayah. Lah ya kok mau masih goreng sing tukar dipangan pitik. Ya ya. Aku itu kebakar rasa paling karek nang sing kok kalau durian. Dipangan. Anake ngurul. Nyampe kelametan ini delok.